Hadirin yang berbahagia, untuk mengawali kesenian ketoprak Taruno Budaya, marilah kita saksikan persembahan tari Gambyong Pangkur. Beri tepuk tangan yang meriah kepada tari Gambyong Pangkur. Selamat menyaksikan.
nguri-nguri budaya Jawi, tansah nyawiji nglestarekake seni kanggo jayaning negeri. Kita berikan tepuk tangan yang meriah untuk penampilan Gambyong Pangkur. Meskipun waktu sudah malam, tetapi kita masih on. Ubur-ubur ikan lele, tetap semangat kita semuanya ya Le. Oke, baiklah. Sepertinya sampun ngantuk nopo dereng Bapak Ibu sedaya. Sampun menanti penampilan ketoprak nopo badhe wangsul. Nopo badhe kundur. Oke, baiklah, terima kasih Bapak Ibu hadirin. Akhirnya tibalah kita pada acara yang sangat istimewa. Acara ini tentunya sudah kita tunggu dari awal acara hingga saat ini, nggih. Marilah kita sambut dengan meriah penampilan ketoprak Taruno Budoyo dengan lakon Sunan Kalijogo. Berikan tepuk tangan yang meriah. Sunan Kalijogo adalah salah satu wali songo, 9 wali yang berperan penting dalam penyebaran Islam di tanah Jawa. Pada awalnya dia dikenal sebagai seorang bangsawan yang gelisah terhadap ketimpangan sosial di sekitarnya. Rasa empatinya terhadap rakyat miskin membuatnya terjerumus ke dalam dunia bandit demi membantu sesama. Namun pertemuannya dengan Sunan Bonang menjadi titik balik yang menuntunnya ke jalan spiritual. Setelah melalui masa kontemplasi dan pembelajaran yang mendalam, Raden Syahid berubah menjadi dai yang baik. Ia dikenal karena pendekatannya yang unik, menggabungkan nilai-nilai Islam dengan kearifan lokal seperti seni, wayang, gamelan, dan tradisi budaya Jawa. Melalui pendekatan ini, ajaran Islam dapat diterima dengan damai dan menyatu dalam kehidupan masyarakat Jawa. Sunan Kalijaga dikenal sebagai tokoh yang menjembatani antara tradisi dan pembaharuan, antara budaya lokal dan nilai-nilai Islam. Warisannya masih hidup dalam budaya Jawa hingga kini. Bapak Ibu hadirin tamu undangan, penampilan ketoprak Taruno Budoyo ini disutradarai oleh dalang kondang kita, yaitu Ki Dalang Benggol Derajat SSN, dan dibantu oleh Ki Dalang Siswo Non Radio dan Ki Dalang Keleng Hadi Cerito dengan Sinden Sekar Sistoningrum SSN. Kepada penampilan ketoprak Taruno Budoyo dipersilahkan. Berikan tepuk tangan yang meriah untuk ketoprak kita.
Kakang Patih, dos pundi pawarta praja Kadipaten Tuban? Parang sinuwun. Lepat nyuwun. Gung paksama wonten raksa dalam sinuwun. Wonten negeri Tuban kaunten resah ingkang kedahipun pungkas nanging kawula sampun tumindak wonten karo pedesaan kalih Punggawa Kabupaten Tuban. Nggih Kakang. Ingsun trima laporan saking Kakang Patih. Nggih sinuwun. Lepat nyuwun Gung paksama. Nggih sinuwun sendika raksa dalem. Panjenengan kedah saged jaga Kakang Patih. Sendika sinuwun. Kula sampun ngagem wicaksanaan. Dipun sekecakaken anggonipun sowan. Nggih sinuwun. Sampun kirang prayogi namung pangestunan dalem sami rahayu niskala. Kakang tumenggung. Raharja sak pratamamu. Inggih sinuwun. Sembah kula kunjuk ngarsa dalam kanthi raharja niskala. Iya, ingsun tanpa ora lewat puja-puji astuti tanpa nono Kakang. Inggih sinuwun. Kula tampi asta kalih dadosana kaprebawan kula. Disekecakaken anggone lenggah. Sandika. Diajeng nganti rahayu sowanmu. Nggih Kang Mas, sowan kula rahayu wilujeng. Sembah kula pangabekti kula konjuk dhateng sinuwun. Yo diajeng pangestuku tanpa nono. Nggih sinuwun. Diajeng ngepriye nggonmu gelawetan para putra-putriku ya padha becik to. Nggih sinuwun, boten kirang-kirang anggen kula momong putra kekalihipun mbok bilih mboten nguciwani rak ya ngono to nduk pembayun. Inggih Kanjeng Ibu kalih Rama, sembah kula kunjuk dhateng Ibu kalian Rama. Kok wis semono gedhi men wis ketok ayu jejer lenggah karo ibumu katon padha dan prabeda ayumu sulisya warna ceples kaya ibumu. Inggih Rama, wong kula putranipun Ibu mesti ayu no. Kepareng ngunjuk sinuwun, kula menika dados ibu mboten ban cindhe ban siledan ibarat sami anggon kula ngidit gendong dulangi mboten sampun kirang-kirang sinuwun. Nanging menika nuwun sewu sinuwun ingkang putra mbarep Sayid menika kula paring wekas nasihat kalih pendidikan prestasinipun anggah ungguhipun dasar larenipun ndablek sinuwun. Eling-eling sanes putra mpun kula deplok kula ulek kaya sambel kula jengkel sinuwun. Ken salat malah bal-balan, ken ngaji malah layangan. Nganten menika sinuwun. Oh, Said ya sing sabar bune. Sabar-sabar pripun napa kurang sabar kula? Kula ingkang dados ibu lek wonten klirune dituduh-tuduh didik anak kurang bener kurang sabar jenengan niku lho sinuwun umpamiya Said niku nurun kula watakipun kados kula mesti dadi laris sae. Lah mboten kok nurun ramane jenengan niku kok. Apa aku golek meneh? Halambuh. Sabar Bu, sabar, tapi aja selingkuh ya. Anakku kira sing tak golo-golo sing tak jonjong-jonjong sing tak arep-arep mong kowe Said meneng wae. Said krungu apa ora? Nggih Rama. Sembah kula kunjuk. Dasar bocah ndablek-ndablek aja kaya mengkono. Kowe iki bocah bupati.
Nggih Rama, pangapunten Rama, wau dalu kula ngopi Rama, radi ngantuk kula. Menawi mekaten Kakang Patih dipun bodholaken biswawanmu agung sampeyan jejer lengah Kak. Jejer saking kedaton. Nggih senuwun. Sendika raksa dalam kapareng kaula medal pasewakan. Sendika.
Goblok. Bayaran. Duit kok bayaran. Ganti lagu reok-reok. Iki lho tak bayar. Reoke keri. Reoke keri nyok. Pertama piye kae lho? Di. Kenalan sik to. Ada di kabeh. Ayo kenalan dhisik. Bapak-bapak, ibu-ibu, perkenalkan nami kula Pentot. Bapak-bapak, ibu-ibu, nami kula Pentung. Bapak-bapak, ibu-ibu, nami kula Pentul. Bapak-bapak, ibu-ibu, nami kula Pentet. Adik-adikku, podo ayo podo kenalan dhisik. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rada cedek kae lho. Rada cedek. Bang. Evan 1. Apal ora goblok. Jangan apalno. Kakang kok ora kenalan dhewe. Oh iya, aku lali. Bapak-bapak, ibu-ibu, nami kula Pentil. Ada duku kabeh. Ayo, salam bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bih, lampune kaya nyuluh kodhok lap-lap. Ambemu. Iki lampune kok Sumatera kono lho. Lek nyewa ki 200-an. Goblok, nyewa lampu 200.000 larang men. Kene iki tekan Sumatera ya ado lek ngirim. Mbok kira kene tekan perapatan Balong ya. Jane iki acara apa to? Mantu apa reoni? Ngawur iki acarane iki tasyakuran, muga-muga apa Kaya ngono arep njaluk 10.000 mang ngomongnya. Dek duitku tak jaluk nahno. Ndang muni yo. muga-muga toprake iso lanjut. Ya, muga-muga iso lanjut. Tepuk tangannya mana? Iki toprak Taruna Budaya. Ngerti ora, Nyuk? Karepmu ki kaya mobil ye. Mobil Kijang budaya, mobil Avanza budaya, mobil Pajero budaya. Tapi anehku Pak Raka ki jenengi masjid jenenge alasan. Ora piye kuwi? Nah, dek bare Pak Raka jenenge masjid alkohol. Lha piye ijane konslet apa piye uteke? Nemen teran.
jaluk lagu reok. Wis. Mikmu ki terus gonen lho nyok. Kowe mikmu ki gonen ngono lho, culne ki piye oleh mumuni piye kok? Ayo sing dadi sapa dhisik? Sing dadi dhisik sapa sing dadi? Bah, iki kesurupan apa, Bah? Sik, op. Op. Kae arep tekon ngapa kae? Nang tekon apa le? Mbah, iki kesurupan apa, Mbah? Kesurupan jin. Malah guyu dhewe. Kowe iki tekon ono ya malah guyu dhewe. Jene kon di Mbah asale. Demit ngendi, Mbah? Konailan. Demite sapa kuwi? Dimene sapa wi? Bulis. Mbah kowe arep apa, Mbah? Teh. Iki, teh nang kene iki. Iki lho. Yo, gua eram. Ini sar kan lho. Tuh. Kita ae. Kang Eno. Enak. Enak, wis mari. Jang riok neh sitoke jajal. Ya Mas. Mbah, kesurupan apa lho, Mbah? Mbah, Kesurupan Bu setan jaluke apa lho, Mbah? jaluk susu. Enak teh lho, Mbah. Ya wis rekno teh ae. Wis turari tak ra apa-apa kuwi. Mari. Mari urung. Mari, wis mari. Enten japa ngono. Mbah, kesurupan apa lho, Mbah? Setan apa lho, Mbah? Kuwi ora tak iso omong sing banter kuwi ge. Mike lo cedhekno nyuk. Mike ke cedhekno kendul lho. Jaluk apa, Mbak? Setan karangan. Jaluk apa, Mbah? Jaluk teh. Teh entek lho, Mbah. Enake banyu. Ya wis rekno banyu ae. Jupuk nek, jupuk. Ngombe, Mbah. Dan ngombe. Das lu. Mari, Mbah.
Mas, jaluk gending pepeling. Mas Benggol ke iso apa ora apa peleng? Mas Benggol ke pinter apa ora? Mas Benggol pinter ah. Goblok. La ilaha illallah
lagu. Mas, Mas Benggol ki iso apa ora tekono? Mas Benggol iso ora? Ya wis, njaluk lagu. Sinau tepat.
Hatiku sampun dalan naik golek pangan. Budal Kang. Yo, bola, budal. Hatiku sing tenang. Iki mengko padha sing jaga. Mengko lane sing lewat dirayah. Beneran Kakang. Kae wong liwat. Sopo kae? Hati-hati kabeh. Jaya, karepmu nyapa kowe nyegat lakuku. Kowe iki sonon kasanku. Sapa wae sing lewat kene, apa wae sing kagawa. Intine bondo apa nyawa? Kesuwen Kakang, pateni wae. Paneno bondomu apa ora? Yen ora kowe mati. tak pecah siramu.
Said siro saksi lan disakseni. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah ilaha illallah wa asyhadu anna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammadar Rasulullah. Siro diangkat Raden Said ya Sunan Kalijaga. Sekali merdeka, tetap merdeka. Pun para pirsa mekaten ketoprak taruna muda kula pinangka wakil saking pengasuh ketoprak taruna muda wonten Kalepatan Yusih Samudra Pangatsama dene salajengipun kunjuk dumateng pembawa acara monggo. Cek. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, sekali lagi kita berikan apresiasi yang sangat luar biasa dari siswa-siswi SDN 1 Karangan, calon-calon pemain peran yang handal di masa depan. Terima kasih atas perjuangan latihan pagi, siang, sore, malam kalian. Luar biasa, hebat dan sangat istimewa. Baik Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, Wonokromo udane deres, nedo nerimo Gusti Allah sing bales. Dengan mengucap rasa syukur alhamdulillah, serangkaian acara tasyakuran akhir tahun dan pentas seni telah selesai. Terima kasih atas kerjasama dan perjuangan dari semua pihak. Akhirnya serangkaian acara telah kita lalui bersama-sama. Sebagai pembawa acara, kami mohon maaf apabila selama memandu acara terdapat kekurangan. Terima kasih atas perhatiannya. Marilah kita tutup acara pada malam hari ini dengan bacaan tahmid Alhamdulillahirabbil alamin dan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mbok Juminten dicokot ulo, Wis rong dina kok jek lara. cekap semanten atur kula Menawi kathah lepat nyuwun agunging pangapura. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa pada tasyakuran dan pentas seni akhir tahun di tahun 2026. Terima kasih. Monggo Bapak Ibu ingkang foto.
Mohon kepada anak-anakku khususnya kelas 6 dimohon untuk tidak pulang terlebih dahulu karena kita belum foto bersama. Sekali lagi kepada anak-anakku semuanya kelas 6 untuk sementara dimohon untuk tidak pulang terlebih dahulu karena kita akan melaksanakan sesi foto bersama. Silakan dia berjejeku.